Pusat Daerah Pendidikan Bahasa Jawa Ega Gulbisman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sepisan monggo sesarengan sami mendoakan puji-puji syukur dumateng asalipun Gusti Allah ingkang sampun paring mapinten-pinten barokah dumateng kula sedaya saéngga niki pun acara dinten menika inggih menika acara pentas akhir kepengurusan Hina soho acara kolaborasi sanggah kolaborasi tiga sanggah acara menika minangka acara ingkang estunipun sampun dados tradisi ing saben kepengurusan Hima menika sampun iki wajib ibu kedah kados mila enri kalian menika mila pun wontenaken acara ingkang kados ngaten ingkang mangke sipatipun kangge lumbar menika pun syukuri alhamdulillah mugi mangke saking wiwitane acara mantes purnane acara mila lumampah kanthi sae. Amin. Kula wau jawah kula piyambak sampun pamitan. Namung ing mbok bilih donganipun prodi mahasiswa sedaya menika dipun kabulaken menika trontong-trontong wonten palasipun. Menika monggo pun syukur. Ingkang ngomong kali menikih aturakan panuwun dumateng pihak FBS ningkahipun datang lagi ingkang ugi paring kaludangan tumrap ngeludangakan wekdal kangge acara sipatipun dipun paringi ibu paling ing salah sengipun menikah di macam poro mahasiswa yang terus panitia saya itu dulu makili prodi matur pun sangat dihawet saking pangu peting menopo kemauan saya itu acara menikah sakit dibun wonten agen sakit kalah semua bisa malih matur pun sangat. Insyaallah sengipun kalau makili para dosen prodi pendidikan bahasa Jawa saestu ingkang sepisan nyuwun pangapunten awit boten sedaya saged lenggah wonten ing mriki saperlu nggih nyarirani nyestreni ngobyongi utawi menopo sepatipun namun salpah sing sakit makili menikah sepisah malih ilu pangapunten diawet saking nontonipun pampengan amargi tugasipun piyambak-piyambak ugi makili dosen-dosen prodi kulo saestu bobong diawet regengipun, rentekipun para mahasiswa sedaya ingkang lajeng saestu dapuk acara kados mangkaten menika guyub rukun tumrap mahasiswa prodi ningkahipun dhateng para dosen prodi soho tentu kemawon wonten perangan-perangan ingkang saged dipun pendhet minangka ketikan tumrap pribadi kula lan panjenengan sedaya piyambak-piyambak pakunipun minangka pengalaman ingkang magepokan kaliyan
sesama gotong royong ing kemagepokan kalian kemandirian tumrap kapribadinipun piyambak-piyambak saha menapa kemawon ingkang saged kula pethik. Bapak Ibu sedaya ingkang dhateng rawatan saha para mahasiswa ingkang kula tresnani, saestu mugi-mugi mangke acaranipun menika ngantos dumugi purna menika mboten wonten halangan setunggal menapa. Mugi-mugi lumampah kanthi sak sae-sae dipun paling sae. Amin. Mangkaten ingkang dados atur kula namung ibu pilih wonten cewenting atur wonten kekirangan kula nggih kula matur saestu kula nyuwun pamirsa sami kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita terangkan kembali, anak tuh.